Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, Ahmad durung tekan ya. Ngepit pom laku Ahmadmu. Apa? Laku. Oh. Suwe. Ana pit. Bismillahirrahmanirrahim wa idhahu qaulihim. Oh, kita. Bismillahirrahmanirrahim wa idhahu qaulihim utawi pertelane kauling ulama, dawuh ulama. Wa idhahu qaulihim utawi pertelane dawuh ulama iku al-kamilu la kasfalahu aili annahu masyghulun bi adai awamiri rabbih ta'ala allati alaihi fi kulli kasfin. Al-kamilu utawi wong kang sempurna kasaf lan ikhlase utawa wong sing sempurna imane iku la kasfa ora ana jenise mukasafe iku maujud lahu kaduweni kamil sing sempurna zikire iku li anahu krana mesne kamil iku masyghulun den tungkolaken bi adai awamiri rabbih kelawan nglakoni pira-pira perintahe pangerane kamil ta'ala halimul sabrab allati yo awamir alaihi kang wajib ing atase alaihi kang wajib ing atase sapa kamil fi kulli nafsin ing dalem saben-saben ambekan fi kulli nafasin ing dalem saben-saben saambekane fala tadak mongko aja ninggal sapa sirahu fala tadakhu mongko ora tinggal ing kamil apa al awamiru pira-pira perintah al mutawajjihatu kang dadi madhep ilahi maring kamil ya tafarrohu hale kongang utawa hale kosong mampu sapa kamil li ghairiha maring saliyane awamir. Jadi jelase ngene, pengendikane ulama al-kasfu fahuwa khayaliyun utawa khayali wingi karo khisyun wingi kae. Seseorang yang sampai keimanannya pada derajat kamil, pada derajat sempurna itu dia tidak memperdulikan kasafnya. Arab ampuh atau arab ora, arab kasaf atau arab ora, itu ora peduli. Jadi dia tidak memperdulikan mukasafah. Tidak memperdulikan apa ya, hal-hal sing ajaib sing aneh-aneh itu tidak perlu. Karena mereka itu sudah ketungkul ke Indonesia apa? Karena mereka sudah ketungkul ngelakoni perintah Gusti Allah. Bahasane ketungkul, bahasa Indonesia ini ketungkul. Hah? Hah? Apa? Apa? Piye apa? Apa? Oh, iya. Karena mereka sudah disibukkan menjalankan perintah-perintah Gusti Allah. Jadi seseorang yang keimanannya sampai pada derajat kamil itu dia tidak peduli lagi kejadukan, dia tidak peduli lagi keampuhan. Mulai deloken. Kapan kiai-kiai ku ngalim? Dene ra kokean gawean gawe hizib barang. Ora kober hizib-hiziban. Ora kober kayak jenengane apa? Gawe wifik-wifikan. Ora kober perkara-perkara sing ora perlu ora kober. Apa meneh kok sampai tes kejadukan bareng ora perlu. Mulane kok ora tak ajari nang kene, wong pancen aku dhewe yo ora iso. Sepisan yo ora iso. Jadi arep akal-akal model kepiye ku yo ora iso. Ping pindhone wis teko mujahadah kuwi ngono. Pokoke sangger mujahadah pada magrib. Mujahadah diwaca. Sesuk wayahe entuk ijazah hizib yo teko diamal ijazah hizib. Masalah hasilnya arep piye, modele piye, hasilnya kasafe piye urusane Gusti Allah. Karena seseorang yang kamil
atau sempurna dalam mengenal Allah itu tidak memperdulikan itu lagi. Saiki kepiye arep memperdulikan mukasyafah, arep memperdulikan keajabiane, ya isin karo Gusti Allah to. Jadi digeguyu karo pangeran umpamane saiki ngene. Aku arep ngajari kowe tak ajari ampuh. Iso ngilang umpamane atau iso mabur. Nah, umpama lho, umpama aku iso. Aku arep ngajari kowe mabur. Ketika orang tersebut mukasyafahnya adalah ma'rifatullah, kenal dengan Gusti Allah, dia akan merasa malu. Balah, wong ming kawula iki kok ndadak pamer mabur. Pangeran iku nggawe kowe mabur, nggawe sak liyane mabur, ora sing tanpa wirid kowe iso. Manuk ora ndadak wiridan. Dene tasbih tok. Ya toh. Dadi kabeh makhluk ya Allah Subhanahu wa taala iku nyembah ning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngibadah maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi cara dan model ibadahnya berbeda dengan kita semua. Dan iya arep menunjukkan keampuhan iku isin, sebab isin karo pangeran. Lah ming ngono kok digenah-genahke ngono lho. Lah aku iso gawe donya sak isine. Kowe kok ngono kok tak pamerke ngono lho. Wong gak aku iso gawe donya sak isine meneng ae. Kowe iku ora tak kon ngakoni apike donya. Tapi dikongkon ngakoni apike Gusti Allah. Ini wong kafir. Jadi kita di dunia ini diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala beribadah itu untuk melihat keesaane Allah. Bukan sekedar keindahan ciptaane Gusti Allah. Mulane wong iku kapan imane sempurna iku gak gumun karo donya. Ora gumun karo donya. Wis sing arep digumuni apa? Kok ngono sing gawe ya Gusti Allah. Jadi biasa mawon. Jadi mereka disibukkan melakukan perintah-perintah Allah, maka dia tidak peduli dengan mukasyafah. Ditakoni sampean pun nate mukasyafah napa dereng? Walah wis empuh. Ngono. Jadi dia tidak peduli dengan hal-hal semacam itu. Pokoke aku nglakoni perintah Gusti Allah. Fala tada'hu al-awamiru al-mutawajjihatu ilaihi yatafarrahu li ghairiha. Maka perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang sudah dihadapi, sudah di depan mata, tugas-tugas itu. Tugas-tugas yang diemban oleh wali nih Gusti Allah, wali-wali yang kamil ini, wali-wali yang sempurna ini, mereka sudah tidak lagi sempat ngono kuwi wis ra kober. Ah nek kejaba wali-wali anyar sing kek latihan etok-etok, ngono iku kudu ketok ampuh barang, kudu ketok jaduk barang. Sebabnya apa? Butuh diakoni menungso. Nek waliul kamil, wali yang sempurna itu tidak butuh diakui menungso. Kowe arep ngakoni aku wali yo tetep wali, kowe arep ra ngakoni aku wali yo tetep wali. Sing ngakoni wali wis Gusti. Padha karo nabi. Nabi itu sudah diakui sebagai seorang nabi oleh Allah, diakui atau tidak oleh manusia, itu tetap nabi, dia tetap rasul. Itu satu bentuk kebenaran yang hakiki. Seperti itulah kita memahami tauhid. Seperti itulah tauhid awake dhewe maring Allah Subhanahu wa taala. Aku ki lanang, kowe percaya ora percaya aku tetep lanang ya ora. Kowe kabeh yo lanang. Percaya ora percaya, wong liya arep mosok kowe lanang. Ora percaya ngono ki tetep kowe ki tetep lanang, tidak akan merubah apapun. Maka waliul kamil itu tidak peduli lagi dengan hal-hal yang semacam itu. Dia ora gumun karo ngoten niku. Lah ngono wong ampuh ngono biasa. Ming biasa. Jadi itu satu pertunjukan yang biasa, bukan yang istimewa. Wa amma kaunul ikhlas. Anapun utahe perkara ikhlas al-kamilu kang sempurna iku layah sulu ora bisa hasil. Opal ikhlasul kamil illa bi dzikri kejaba kelawan zikir. Bahwa mongko utahe makna kang bener iku kadzalika kaya mengkono-mengkono apa ya? Tinggal lagi sik, dundurke sik kan. Dundurno sik nganune kuwi. Pite iku. Ora ketok.
Bahwa kadzalika. Iya. Bahwa mongko te iman kang haki kadzalika kaya mengkono-mengkono ikhlas iku, ikhlas sing sempurna iku hasil sangka zikir. Waqat rawa lan teman-teman padha ngriwayataken sapa kaum ing ikhlas iku kelawan zikir. Firosa ilihim ing dalam pira-pira risalah kauling ulama. Fakulu mongko padha dawuh sapa ulama inna awalama temesune perkara ya tajala kang pertelata kang dohir. Lil abdi kaduwe kawula ila stahola ing dalam arikane ketunggul sapa abet zikir kelawan zikir iku tauhidul fi'li nyuwejake Allah Subhanahu wa taala lillahi Allah taala. Wa tauhidul mulki lan oleh nyuwejake utawa suwijine ijene oleh ngratonine lillahi maring Allah Subhanahu ijene kraton satu-satunya kerjaan lillahi kaduwe Gusti Allah Subhanahu wa taala wa tauhidul wujudi lan nyuwijakaken wujud lillahi maring Allah Subhanahu wa taala utawa sing disebut makom tajalli. Ketika seseorang itu berzikir terus maka tajalli derajat ketika dia sudah terus-menerus berzikir derajat makom yang pertama didapatkan dari dia adalah tajalli. Apa itu tajalli? Utawa makom tajalli. Nek nang kitab hikam disebut makom tajalli. Semingi tak omong karo derajat makom dari seorang wali ketika makrifat kepada Allah itu ada 3 kemarin. Ini dibahas yang tajalli. Ketika seseorang itu bisa berzikir kemudian zikir tersebut bisa menghasilkan ikhlas, maka yang pertama kali terlihat oleh hambanya adalah tauhidul fi'li lillahi ta'ala. Dia meyakini bahwa segala sesuatu yang terjadi, yang dia lakukan itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kehendak kita. Baik buruk juga kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tauhidul mulki lillahi ta'ala. Dan nyuwijakaken, dia bisa menyadari bahwa tiada kerajaan, tiada keraton yang hakikatnya hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Keraton iku ora ono sing duweni. Tauhidul mulki lillahi taala. Wa tauhidul wujudi lillahi taala, dan dia nyuwijakaken, mentauhidkan bahwa tidak ada yang wujud kecuali Allah Subhanahu wa taala. Berarti tidak ada yang menggerakkan. Jadi tajalli itu konsepnya gampang ini. Tajalli ketika seseorang pada makom tajalli konsepnya gampang seperti ini. Apapun yang dia lakukan, apapun yang terjadi itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti tidak ada yang terjadi kecuali atas kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak ada kerajaan kecuali kerajaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang wujud kecuali yang wujud itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku tajalli. Tajalli ini warini Gusti Allah. Fa idza tajalla moko ing dalem ari kalane wis tajalli wis pertelo lahu kaduwe ning abet apa tauhidul fi'li lillahi taala kharaja moko metu sapa abet kasfan ing kasaf wa yakinan la yakin an syuhudi kaunil fi'li saking menyaksikan anane kedadian iku lahu kaduwene abet wa kharaja lan metu bihi kelawan kasef lan yakin mau aidun halimalih ngantola bisawa bisangking murih ganjaran ali ngatasé fi'lu wa anil kibari lan sangking gumedhe wal ujub lan ujub wariya dan dia wa takhala lan mlebu sapa abet fi qadha ikhlas ing dalem nekani ikhlas al kamil kang sempurna faham mongko paham sapa sira waksirat ngakeh-kehno sapa sira min dzikrillah ta'ala sing Allah taala. Ini saja derajat yang pertama. Jadi ketika dia tajalli, ketika dia sampai pada makom tajalli, maka dia akan melihat bahwa yang kasafnya itu, ketika dia keluar kasafnya dan yakinnya, maka dia akan melihat bahwa yang menggerakkan semuanya itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga dia menyaksikan bahwa semuanya itu berlaku atas kehendak Gusti Allah. Ketika semua berlaku atas kehendak Gusti Allah, maka dia tidak berharap pahala. Wong kowe sujud, iku sing gerakno kowe sujud ya Gusti Allah. Kowe salat, sing gawekno kowe salat iku ya Gusti Allah. Kowe dadi sugih terus iso sedekah, iku sing ndadekno kowe sugih terus iso sedekah iku ya Gusti Allah. Wong digawe karo Gusti Allah ngono kok ijek pantes njaluk ganjaran. Ya ora pantes. Wis ora patut. Ora patut. Jadi biasa wae. Asline ngene. Gusti Allah mampu nyugihno wong kabeh iku iso. Ya ta?
Kabeh wong digawe sugih kabeh iso, kabeh wong digawe iman kabeh iso, kabeh wong digawe mukmin kabeh iso karo Gusti Allah. Tapi Allah pancen ora kepengin gawe ngono kuwi ngono. Kok ora kepengin gawe ngono tek napa? Yo sakarepe pangeran sing gawe Gusti Allah. Sakarepe Gusti Allah sing gawe Gusti Allah. Sing ngerti manfaate karo orane ya Gusti Allah. Kaya wingi masalah kae awake dhewe iso memahami bahwa tidak ada yang sia-sia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dia malu mengharap pahala itu malu. Dan dia terhindar dari sifat sombong. Lah arep disombongke apa? Aku arep nyombongke salate piye? Wong salat mau sing maringi ya Gusti Allah. Aku arep sombong sedekah piye? Wong sedekah mau sing maringi Gusti Allah. Aku arep riyak pamer piye sing tak pamerno apa? Wong sing tak pamerno dudu nek dhewe iku ndeke Gusti Allah. Yo dadi lucu. Maka akan menjadi tampak lucu orang-orang sing pamer, orang-orang sing kibria, orang-orang yang ujub dengan apapun itu, dengan ibadahnya, dengan apa yang dia miliki itu di hadapan wali-wali ini Gusti Allah itu terlihat lucu. Kayak pertunjukan lucu. Woi, ludruk iki. Fafham waksir min dzikrillah, maka janganlah kamu terputus dari zikir nyebut asmane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane dilatih istiqomah mujahadah atau magrib latih terus dilatih terus. Fa inna bihi rugi nek ora. Rugi tenan. Rugi-rugine wong. Nang donya sedelo. Ibadah iku digawa nang tekan akhirat sak penunggalane wis. Pokoke rugi banget. Fa inna bihi mongko iku tetep kelawan zikir maring Allah tanzilu mudun temurun apa ar-rahmatu welasi Gusti Allah. Di hadis Tabarani krana hadis Imam At-Tabarani. Hadis piye rupane layak ngudu kaumun. Layak ngudu ora lungguh sapa kaumun kaum yadkuruna kang padha zikir sapa kaum Allah taala ing Gusti Allah taala illa hafat kejaba ngepung ing kaum sapa al malaikatu malaikat. Wa ghasyat lan ngrungkepi hum ing kaum apa ar-rahmatu welasi Allah. Wa zakarolan eling ing kaum sapa Allah Gusti Allah taala atau nyebut sapa Allah nyebut ing kaum sapa Allah taala Gusti Allah taala fiman ing dalem makhluk ngindau kang tetep ing dalem sandinge Allah. Maka janganlah kamu berhenti dari berzikir, teruslah kamu berlatih untuk berzikir, nyebut asmane Gusti Allah, eling Gusti Allah, karena dengan berzikir itu tanzilur rahmah, mudun kawis kasih sayangi Gusti Allah, welasi Gusti Allah. Nah hadis Imam At-Tabrani layak nudu kaumun yadhkuruna Allah taala illa hafathumul malaika. Jika ada suatu kaum yang duduk yang menyebut asmane Gusti Allah, zikir nyebut asmane Gusti Allah, tidak lain kecuali malaikat itu ikut di situ, ngubengi, malaikat hafat ngubengi, mengelilingi kaum tersebut. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan dia dituruni rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ki malaikate njogo nang pinggire ben ora maut-maut rahmate iku. Wa zakarahum ta'ala fi man indahu, dan Allah Subhanahu wa taala mamerke nang makhluk-makhluk selain manusia sing nang sanding kiwa tengene Allah Subhanahu wa taala. Iki dipamerke karo Gusti Allah ndarani ngono. Iki deloken gelo cah pondok, cah miro to lagi do ngaji. Ngono nek Gusti Allah dipamerke. Ngono diroh-rohno widodari, nggih kula sing niki mawon. Ngono lho, ndarani apa? Oh nek ora ngerti akhirat ngaji iki wegah, zikir iki wegah. Nek ngerti akhirat seneng, sebab apa? Dipamerke nang widodari. Dadi ora mung dipamerke nang makhluk donya. Ayu-ayune wong donya iku sok tekan tuwa. Iso dadi tuwa to. Terus tidak bisa dinikmati seterusnya lho. Ayune widodari. Yo nang akhirat terus menerus. Ngene iki mamane kowe Ahmad lho. Wah, kula sing Ahmad mawon. Widodarine nembung ngono. Kok sing munah, kok sing nika sing ning guyu rada ngeten iki. Ya iso wae. Apa sing laju ya iso. Ngono ya, Kang ya. Wis kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala wis dipamerke karo Gusti Allah fi man indahu. Nang makhluk-makhluk sing di nang sanding kiwa tengene Allah Subhanahu wa taala. Dipamerke digenahno kabeh makhluk penduduk langit. Lho, kawula aku sing ganteng-ganteng ngaji minah husaniyah zikir nang aku lewat ngaji bakdo praweh. Keren ya. Alhamdulillah.
Wa qaulan padha ngendika sapa ulama awaluma utawi kawitane temurun, awaluma tangzilu, awaluma utawi kawitane perkara tangzilu. Kang mudhun apa rahmat alama jare sidikri ing atase. Awaluma tangzilu ar-rahmatu. Awaluma utawi kawitane perkara tangzilu kang tumurun apa rahmat iku alama jare sidikri ing atase pira-pira panggonan zikir. Pertama kali rahmati Gusti Allah mudhun itu di tempat zikir. Fa mongko ngerti sapa sira wa lan ngerti sapa sira annabi dzikrillah taala temen suni kelawan Allah Subhanahu wa taala. Iku ya zulu ilang. Karena bintik nilai ta'ala setune kelawan nyebut asmane Gusti Allah taala iku ya zulu ilang apa kamu susah. Ail waqi ngutegese susah kang tumiba linasi maring menungso fi hadhihi dari ing dalam ikilah desa. Desa iku kok digawe mujadah iki lho Gusti Allah diilangi susahe. Wah, tapi kula teng desa mriki niku tesih susah. Lah kowe iki ora susah tapi menyusahkan diri. Aslinya dilangi susahnya karo Gusti Allah iku wisan. Tapi terus orang ngerti nek dilangi susahnya terus menyedihkan diri tuh, merasa prihatin, merasa susah. Janjane ora susah, tapi ngerasa susah. Fa innal hamma mongko temen setune prihatin wal malan susah fiha. Ing dalam hadhihi dar iku inama huwa angin pestine utawi susah mau iku biqadril ghafalati kelawan kira-kirane lali kanillahi taala sing Allah taala. Paman mongko tawi sapane wong iku arep lamun karep soman dawa masururi ing langgenge bunga, pengen bahagia terus-menerus, fal yudawi mongko becik langgengno sapa salat zikir ing atas zikir. Jika kamu pengen terus merasa bahagia, maka kamu teruslah berzikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek pengen susah yo rasa kelingan pangeran susah. Masa iki delok delon wae. Wong mlebu kafe, duwite akeh sugih. Sampai ayu-ayu. Lanang yang duit gagah-gagah. Tapi metune mrengut-mrengut kabeh. Ora ana sing metu kok bahagia seneng ngono iki ora ana. Iya ta? Metune ana sing mabuk, ana sing ngene sos. Wajahnya itu kusam. Tidak menunjukkan kebahagiaan. Jajalan. Ade lebar ngaji jagongan ngene, wis lebar ngaji to, rampung. Nah, terus awake dhewe jeh jagongan utawa dhewe lunga. Cek kelingan karo kancane, rasanya ada rasa bahagia. Kalau kita pengen merasakan kebahagiaan seperti itu terus maka dawe mudzikir. Perbanyaklah zikir. Wah, dhewe jagong ngene ngaji omong-omongan itu wis seneng. Dawa mudzikri. Yang menyebabkan seneng bukan karena apa-apa, tapi karena zikirnya. Bukan karena kesederhanaan terus kowe gawe status sederhana saja sudah bahagia. Ora kuwi sing marake bahagia itu bukan sederhananya, tapi zikire. Ana wong sing sederhana ora bahagia, ya ana. Sing sugih ora bahagia ya ana. Sing susah ora bahagia ya akeh. Padha dene. Mulane sing nyebabke bahagia iku kudu akeh lan sithike bondo, kudu akeh lan sithike kanca, tapi zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Aja tertipu oleh tipuan dunia. Fala yalumana mongko maiduwa mongko maiduwa temenan utawa mangklah-mangklah temenan sapa abdu kawula illa nafsahu kejaba ing awak dhewe ning abet idza taradafat ing dalem ari kalane tampa-tampa utawa tumpuk-tumpuk alih ing atas abet apa luhum susah waluhum apa alhum prihatin waluhum malamsah fa inna dzalika mongko temesne taraduf iku nama wa ing mesti taraduf iku jazaun dadi walas bi qadri radhi kelawan kira-kira mengone ngabet anrobi saking pingiraning abet azza wa jalla fa ngerti sapa sira wa alam lan ngerti sapa sira ana bi dzikrillah taala temus kelawan dzikir maring Allah Subhanahu wa taala iku tadabi ilang paling suatu atose ati atos ngaril kol bisa ati wala ngendika sapa hakimu al hakim Abu Hamid At-Tirmidzi rupane Syekh Abu Hamid At-Tirmidzi rahimahullah taala zikrullahi utawi nyebut asmane Allah taala iku yurabbitu bisa neles-nelesi apa zikir al-qalba ing ati ayulayinu lan bisa nglemesaken apa zikir ing ati fa idza khala mongko ing dalem ari karene sepi ngane zikri apa ati ngane zikri sanging zikir asobathu mongko ngenani ku ing kalep apa hararatu nafsi panase hawa nafsu wa narus syahwati lan genine syahwat faqasa mongko dadi atos apa kalep waya bisa lan dadi garing apa kalep wam tanaat lan dadi kacegak apa laqdo pira-pira anggau taani taati sanging taat fa mongko ngerti sapa sira Abu Muhammad At-Tirmidzi dawuh nyebut asmane Gusti Allah itu bisa membasahi hati dan bisa
nglemeske ati. Nalika ati itu tidak diajak berzikir, maka dia akan terserang panasnya nafsu dan akan terbakar oleh apinya syahwat. Kalau sudah kepanasan karo apa jenenge? Karo kobong, fakosa akan menjadi keras. Kowe deloken tanah yang tandus. Tanah yang tandus yang tidak pernah tidak pernah turun hujan, sing ra tau ketiban udan. Maka tanah tersebut menjadi atos. Tur yo ora iso ditanduri. Wam tana'at a'dha wa ta'atillah. Dia tidak bisa tumbuh kalimat-kalimat la ilaha illallah. Tidak bisa pernah tumbuh taat-taat, tidak pernah bisa tumbuh-tumbuhan. Kuwi deloken bumi. Bumi tanah itu ketika tanah tersebut kok kering kerontang, tidak pernah tersiram hujan. Jadi tidak pernah hati itu tersebut diajak berzikir, tanah tersebut akan menjadi tandus. Tanah yang tandus tidak bisa menumbuhkan pepohonan. Ketika tanah tidak bisa menumbuhkan pepohonan, berarti sama halnya hati kita tidak bisa menghadirkan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saingan karo udan gandeng udan nyuwara keseron nek keseron selak tekan iki arep separuh ben nek kapan saiki semalam pira iki roli kok bulan menjadi satu karena nek tekan kene Paham mongko ngerti sapa sira. Paham mongko ngerti sapa sira. Muga-muga ae dhuwur kono nek dadi. Dhuwur kono nek dadi ben ngajine udah barang ora berbeken lha ngene iki lho tak omong. Ora gak didadek kondisi. Nek ngaji ngene iki iya ta. Terus dan seru ngono wis teratur. Ngono kurang bledek awake kowe mencolok. Teguer, terus mental. Udah nek ning jero lak wis ora apa-apa. Ini ditulis karo Gus Kawes dipamerno widodari. Nek ngaji aja karo ngantuk, nek pamer ki widodari kok mboten sing niku dulu ngantukan. Wah, ya dipameri ngantuk, waduh. Repot. Pindah-pindah gitu loh, ngarep ini. Maju ini. Oh, malah saya terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.